Gegembalaning carita nggih Pertapan Pandanwangi. Begawan Sempani Jati. Nampi swaripun ingkang putra kang sesilih Dewi Sumpani. Kadheraken sangya para cantrik ingkang kepara sowan ing ngaran Sekabat Carang Gundala. Datan kesamaran sang Tapa Begawan mulat lirik ing netra ingkang putra Dewi Sumpani kaya watuning kaya banyu arep meng daya mangkono pangudyaswaraning driya kang dereng kawijil. Pandhita Karya wangsit pindha kembang angajaping tawang pindha kembang angajaping tawang susu angin ngendi gone lawan kaliyeng kangkung
isine wuluh wang manuk mabur ing ungkuli langit oh ngilahing mangastura masidam sumpani lan kowe cantrik Carang Gundala kula nun inggih wonten dawuh Rama ngene ya nggir jaiting netramu pun Rama ora bakal kesamaran nanging kowe kudu tak pikir penglamaren Nalendra Buta Nalendra Yaksa saka negara Tirta Kadasar Prabu Kalarambyana aja nganti mengko gawe rusak kudu tak pikir ya nggir aja kebacut-bacut nggonmu kepengin ngladeni satriya Prenggandari kang ana ing pangimpenmu jagat Dewa Bathara yen kula mboten kalampah swita Raden Gatotkaca pilalu kula anganyut tuwa Rama Penemban leng-lenging driya mangun-mangkung Ganduang rimang lirlino tanandang gandin lamun tantuluso mengkundiah utama sang nata udawa sang rerepo Carang Gundala kula Penemban Prabu Kalarambyana ngenteni ana jabaning pertapan papakno Trenggalan ana aja nganti ngruda peksa marang anakku Dewi Sumpani nyuwun pangestu badhe kula Trenggalangi Prabu Kalarambyana Gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana bojleng di Dewi Sumpani ora methuke karo aku ora ngulungke Dewi Sumpani Begawan Sempana Jati tak tadah sapa cantrike Penemban Sempana Jati aku Carang Gundala ora kena kowe ngayunke sesembahku Dewi Sumpani wah ora kena taeman kegulung rampung jawabun aduh wah Katerangan Begawan Sempana Jati ngukui
Dewi Sempani tak boyong karo negara. Wah, kelakon tak obrak-abrik pertapan. Sumpani kula wonten dawuh Rama Prabu Kala Rambyana ngamuk punggung gawe rusak pertapan Pandhan wangi kowe mlayu aja ngereja nganti kecekel Prabu Kala Rambyana. Kowe arep ndelik ana ngendi Sumpani? Wah, lakon tak uyah mandeka Sumpani. Saya dalwara rasa biar sorot lintang kumedhap titi sunyo wis madya lan trilo marang gandaning puspita kang karenganing puten nira Sang Dwijawara amreh ngengeng swaraning madru pronto manungso sarining kembang lirilir lirilir tenan dure wangsa lirira itu royo royo kang sempurna lan tenang
samudra kocak sumamburat yayak kinebur banyune oyak kang gunung-gunung lemah bengkah mawetu geni katempuh bayu bojro kakosot jumegluk swara lir gelap sasra kekayon gengrebah kaya tibahabati kaprabawan goro-goro saya banter subuh ing goro-goro sumundul kalangan junggring sloka ewang jagat giripati ngasta tirta panjuta katetesaken wonten jagat prabawani jagat tata titi tentrem gemah ripah Allah jinawi pinarung swara jumegluk mungging samudra sejati alun bandeng ngurmati wijilya putra Kyai Lurah Semar Lolo Garing Pitruk Sumawara Bagong ingkang sayu pacak gujengan ana madyaning ora balun hariri saka sabrang apa rupaning dandang cucuk wesi pula srane laring pedhang aja nucuk Sri Sedana anucuk sarap sawane bocah Sukerta adohna tekan segara sisih kidul Jana Tegar Rahayu Yana Slamet ana Pancabaya saka wetan tinolak bali mengetan ana Pancabaya saka kidul tinolak bali mengidul saka kulon bali mengulon saka lor bali mengulor saka dhuwur bali mendur bablas langit gunung sapitu saka ngisor bablas bumi sapitu Grompol Mataram coba buka saka bonang
munggahke piyak truk. Heeh. Suwuk geropak. Wo kuwi apik. Nek ngono ya aku tak melu nembang wae. Wah. Ndandakane meri karo anak-anake. Wong tuwa kokian perceka kok mau. Sing ngomong sapa? Sing ngomong sapa? Aku ki rong tuwa nek gulu munggah ki tuwa ning nek gulu mengetan. Ki nek kon kalah karo sing nom-nom moh aku. Tenane. Tenan. Ora ketang mengko bar Tiwikrama njuk sontek. Oh. Njuk ngeciput lunga. Ning mesti ora ketang dienggo ilo-ilo aku tak ngrungokke kepinterane para sinden lan wiyaga-wiyaga iki. Kena kanggo tombo atiku sing lagi susah. Sampeyan ki mikir apa to, Mo? Ora mikir apa-apa. Napa mikir simbok? Mbok mungkin wong tegen tekun, wong bekti karo wong lanang ora perlu tak pikir. Sing tak pikir mergo akeh sumbangan iki lho. Lah werna-werna malan. Ya, arep ngresake tembang apa slendro apa pelok. Aku ki wong kuno kurang sandil nek ora slendro ora. Ya. Coba aku tak ninting gamelan slendro, aku tahu krungu gending dolanan lere-lere Mediunan kae biasane Petruk. Oh nggih, aku tembangno to Le. Oh nggih. Kula tembangke nggih mo lere-lere Mediunan. Oh iya, tak rungokke. Larase arep digawe pira mo? Sak karepmu menyura ya. Ya kena. Laras senem karo jangga. Ling ling nong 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 nong. Nang Solo payunge ilang. Dadi rondo aja sumelang. Nang Kendal Kaliwungu ajar kenal karo aku. Jamu buke jamu pisan godhong meniran wis suwe ora ketemu pisan dadi pikiran suwe pisan godhong pace wis suwe ora ketemu pisan sajak piye apik ki mau sing tak seneng ngikari dhewe ki mau lho apik wis suwe ora jamu-jamu pisan godhong meniran upamane wis suwe ora ketemu pisan dadi pikiran ya suwe ora jamu-jamu pisan godhong tempe
Wis suwe ora ketemu pisan. Aku seneng kowe. Ya, suwe ora jamu-jamu pisan godhong kluwih pake. Wis suwe ora ketemu yen kowe nesu ayo ndang mulih godhong kluwih. Ya tole nolo garing sing wis ya wis ayo kae Ndarawangka Wijaya Abimanyu wis kepareng mudhun saka pertapan Saptawarga ayo enggal di cedhaki apa to wigatine oh nganggo apa yudha kraka sing gandul sing ngenong mom wah sing ngenong iki metu kadigdayane iki saking mempenge nganti kesusu-susu iya aku ya arep njaluk sing gandul apa Truk manut kowe njaluk apa aku sing gandul anu bonang penerus ya waduh bergas isih galak mengurung kelong kok ya kuwi mulai isih galak apik tenan ya kena dienggo gandulan ya ngetokke lanang kuwi sing rukun plikuk kowe arep njaluk pogong njaluk sing ngiter aduh jan sik galak sing rukun ceng galak ngono sing rukun ceng kalorik munggu bet sikilku tak tegas nganggo keris kulikan mongso gerangno pusaka babu kalah digdaya ora sudi beguru bepadanging butuh kalah dhuwur anci-anci Gunung Mahameru ora bakal ngerangsang ngeplak sirahing buta babu kegedero kowe maruk branjangan kupat kapito kaya ora tapak angin kena tak saut candak laku tak kokop ludiramu Angga Wijaya lena pangendamu kena tak gendir sigar merapat sirahmu
Sabuta Ndara Wijaya semu keweragangan. Petruk nun. Aku ora kuat mambu gandaning buta. Mula Petruk semingkira. Kersane bagus bakal tak lepasi Jemparing. Sing ati-ati Ndara. Oh. Nutinon Karangabang nake utang pati. Oh. Ludira kang manyembur-nyembur gagak rimang munia bangun. Oh. Nglepasken Jemparing Dyanangka Wijaya Warastra ucul saking Gendhewa gemerot swaraning Gendhewa saknalika tumanem janggane para yaksa sira mergolayu kablasah kaya babatan pacing. Den prayetna semuri resika balik. Oh. Titiyani Gandayani Trisanya Purnama Sahasi. Oh. Gus Ndara Wijaya sangganing prayaksa. Boten wonten ingkang wani mapake Ndara Wijaya sedaya sampun pejah pating selayah kaya babatan pacing Ndara Kakang Semar. Kula yen mengkono ayo enggal disengkut wana ing negara ing Ngastina mapan ana Tegal Kuru. Sebetya tak caosi priksa Kang Mas Gatotkaca lan para kadang putra Pandhawa. Mekaten Ndara. Iya Siwa Semar. Ayo Trolenara Garing Petruk lan kowe Bagong nderekke bendaramu enggal disengkut ora madai Tegal Kuru. Oke, monggo.
prasat padaning sun tumiling aku lati Dianangka Wijaya kadherekaken perpat Punakawan wonten madyaning Tegal Kurusetra daya-daya pinanggilya krayan ingkang Raka Dyan Gatotkaca sinigek ingkang wonten telenging wana kacarita kang kinarung sabeting carita nenggih pertapan Paryanom tinun saking Mandrawa datan kacariyos nerengganing pertapan. Anenggih menika warnanira pertapan Sohini ya pertapan Paryanom ingkang mapan wonten imba imbanging gunung. Aja dupe pertapan Paryanom ya Sohini mapan wonten telenging imba imbaning gunung sayekti kawistara gedhe perbawane kawistara asri lamun dinulu awit kanan kiringing pertapan tinanduran sesekaran kang manca warna denu bengi tirta amerta samene wonten ingkang kadamel blumbangan kang kinarya dadi serana pepasrening pertapan lebeting blumbangan kaparingan mina kang kinarya pepasrenipun sinten ingkang keparengaken lenggahi banting raga wonten pertapan Paryanom manenggih punika warnanira ingkang peparap Resi Seta Pandhita gentur tapane nampi swanipun ingkang wayah ya sang putra murid satriya Pringgondani Dyan Gatotkaca semu suntrut pasmane Dyan Gatotkaca
Eling-eling Resi Seta sampun priksa mubah musi ing jagat yudyan Gatotkaca. Alon rukming daya mangkono pangudyaswaraning driya kang dereng kawijil. Pandhita Akarya Wangsit Indra Kumbang Japing Tawak rantam-rantam kang kabyarsa kejoke wong nutu ing Karang Pradesan rarantaman wiramaning ruwat-ruweting kalbu umireng yang rawi lingser Peksi Citrakara linggar saking kekayonku kleper-kleper jroning pasetran angon angon sumiliring angin kumyuting tias jero sumpeno ilahing mangastura sidap sekaring bawana langgeng yen ora sisip kaya putuku bocah bagus Gatotkaca
munggah pertapan Parianom ana gunung Sohini padha kanira harja kula Gatotkaca nuwun pangestunipun Kanjeng Hyang mboten mangke sambikala pangabekti kula kunjuk Kanjeng Hyang yo tak tampa bareng taus padake jaiting netra lekering werdaya wancasing cahya sliramu bakal darbe atur ngersanipun Hyang coba matura Kanjeng Hyang piye nggir tentunipun Kanjeng Hyang sampun priksa mubah musik ing manah kula nggir Gatotkaca kula adile wong takon kuwi mung kudu diwangsuli coba ana wigati apa kok sajak mawa gitar naung gati yen kula matur Kanjeng Hyang mboten paring duka kowe iki anak muridku senajan anak murid kowe iki ya putuku sing bisa ngluhurke asmane para pepunden ki ya apa kowe kuwi ana wigati apa Hyang purwanipun mekaten ingkang wayah para kadang putra Pandhawa ajang-ajangan perang kelayan para Kurawa awit para putra Pandhawa ingkang mandhegani ingkang wayah Gatotkaca kepengin nyuwun wangsulipun negari ing Ngastina wonten astanipun para pepunden Pandhawa ya nanging Kanjeng Hyang dados kawuningan sasampunipun ingkang wayah menika ajang-ajangan perang kelayan Kakang Dursala. Kakang Dursala ndawaken kemanden kula ngantos nglumpruk pasudiran kula perangan. Gatotkaca kula Kanjeng Hyang tumindak mugi ra temanduk yen para putra Pandhawa kepengin njaluk baline negara Ngastina iku nggih mangsa jenenge. Mula ya nggir karepmu piye? Kula oncat saking paprangan Tegal Guru, kula sampun ndawaken pratiknya. Kula mboten badhe wangsul wonten Tegal Guru lamun to kula dereng nggadahi kemanden tanpa beda kelayan Kakang Dursala pramila kula sowan wonten ngersanipun Kanjeng Hyang badhe pasrah pejah gesang kula nyuwun kemanden kados Kakang Dursala. Ana pandhita karya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susu angin ngendi gone lawan kali ingkang ana tapake kuntul malayang manuk mabur lu ing ngungkuli langit nggir Gatotkaca kula Kanjeng Hyang wis mantep kowe kepengin njaluk kemanden katigdayan kelayan pun Hyang ih kepara yen Kanjeng Hyang mboten paringi katigdayan ginanipun menapa kula deku-deku suwita kelayan Kanjeng Hyang iya nggir yen mengkono maju sawetara enggal tak paringi haji sinebut Haji Narantaka iya nyuwun pangestu Kanjeng Hyang Gatotkaca keci gintaring kegono ana Rajur balik dadi
Gunawati perbeki karo aku. Yo iki mau kula pindhaken kabar Narendra Tirta Kadasar Prabu Kala Rambyana pecah wonten madyaning paprangan menika. Yo Kala Rambyana tak timblis kanggo Ajinarata kajur kandhani iki. Pertanda boten wonten palang nggih kula badhe suta. Wonten kersane Duka Raden Gatotkaca. Yo diajeng Gunawati ngendari mangsa kala kuwi tak jauh astrologian. Apes dinten iki. Lah pripun? Putu kula Dursala mboten menang segala kanca. Malah kula nekseni piyambak Dursala ditimblis karo Gatotkaca sirna dadi glempuk. Aduh, monggo niku anak murid kula sing tak domong-domong. Pun kula menehi aji jimat kemandir sing ampuh. Jenenge Haji Candrawarayak. Iku nek digo grayan kok aja menawa jalma menungso. Mesti tekaning pati gunung jugruk nek digrayak kali ngangge Haji Candrawarayak. Dadi Dursala pejah duduk. Tesih kagungan Haji Candrawarayak. Tesih. Mbok kula jalu. Winjing kula ngene grayak. Grayak apa? Gunung. Oh, pakai macam-macam. Boten. Yakin? Iya. Diko. Jagat karya momong Setyaki hormat dari paprangan uga Babang Karto Mawel anak Dursala tekaning lalis saka pakal titik Gatotkaca Gatotkaca tak tugel gulune iso nyaketi anggere Gatotkaca nek Setyaki wis gemblundung sirahe baupun kene bergaring kalimu lakon ora ngono ki tak gawe Cilaka para putra Pandhawa ana Tegal Kurusena ora semikir lakon dilai.
Gatotkaca lan keparinge kiyaine kanthi sampun boten-boten pepalang para Kurawa ugi sampun bubar mawon. Prabu Kalarandyana Nalendra Tirta kadasar ugi sampun boten wani kepara wejah saking astane Ndara Gatotkaca malah nampi kanugrahan inggih nelapan menika sinebat Haji Narantaka. Inggih wahyu Haji Narantaka tumurun wonten ing jagat ingkang saged kiyat kedunungan inggih Ndara Gatotkaca sepisan. Yo, dene ingkang kalih Ndara Gatotkaca nampi paswitane putri saking pertapan Pandanwangi, putranipun Begawan Sempana Jati ingkang nama Dewi Sumpani. Keparing Ndara Gatotkaca ketrimaning panuwun amargi dipun jempara boten temama. Kepara dipulasara mawi Haji Narantaka boten temama diparing pusaka asma Dewi Galawati. Saka Galawati. Yo, banjur keparing kaki Semar. Monggo lajeng sakmenika makempal wonten tebes wiring ing Tegal Guru gentos Tegal sowan wonten nagari Kamarta caos atur kersa dalem ingkang sinuwun Prabu Punta menawi tumindakipun para putra kadang Pandhawa dereng titi mangsa nyuwun kanugrahan paksunipun negari Ngastina Beda ayu dhewe. Oh nggih. Mekaten sagung para pandemen Sutrisna Budaya menggah babaring lampan Aji Narantaka.